gak dadah. Walaupun kamu apa itu namanya? Apa Mas? Peteng ning donya tapi akhirat padang. Amin. Ora ndek rapi iki, rapi ana niate kok, Kang. Alah, ngene iki lu demek duwe bojomu kok, Mas. Jin, aku mau nyenggol asli pora. Alah. Ora damter iki. Endra iki rapi iki. Asli jebule yakin. Endra rapi iki ana niate. Ana niate. Niate ngibadah. Oh iya. Nyenengno kanca-kancane. Kek muga-muga bojomu ndang meteng ya. Amin. Ibadah iki nyenengno kanca-kancane kok. Sampean kulo senengane. Ayo ndang nembang Sindra, aja dungokno cangkeme Mas Im ya. Rusak. Nadyan nuju timo paksi. Ya kok suaramu kok apik men to, Ndra. Ya Allah. Aku kagum padamu, Guys, ya. Rupamu gak sepiro nek suaramu apik, Mas. Iki ajaran lho iki. Ajaran-ajaran kok golek duit. Kok no boleh. Boleh. Mbok kira sapi apa piye, Pak? Pak. Ayo. Agawe taline pro Mbak gua pilih pek kabeh. Pek kabeh. Cetai boy aku jungkir balik gini, polsek. Woi so kaya Indra yang mau. Hei, saya orang lo, orang lo. Jungkir balik kok kene polsek lah balungin tetel. Lo nak pakai liso saya gini. Polsek tekan kene ke sekilo lo mas. Lah kau kan numpak songko. Gak jungkir balik ini songko. Wadah ini kan mas.